kidul kulon kono. Nalika ketemu karo piyayi sing lagi tindak-tindak baju tak jarak layang. Ora mung klambi di ning kalbu bondone tak jaluk tak rampok. Ala nggonku iki. Iki maune ning pemean. Lah aku liwat, ana sandang apik tak go. Wah. Nek bondo ora Heeh. ora pati butuh. Bener, bener. Ning ngene di, Nggih. awake dhewe iki jane wis ora kekurangan apa wae, ya ora? Pancen Bondo ya ora kurang. ora kurang banyak. Duit ya wis Akeh. akeh. Ingon-ingon nggone dalah rayah para wong karang perdesan ya wis genep. Aming siji Siji iki sing urung awak dhewe duwe. heeh. Tanggap ora karo Ngerti, kalku. Heeh. Cak wadon. Ah bener bojo iki. Sanadyan to duweni apa-apa ning ora duwe bojo, ateges ora jangkep. Ya iya. Awak dhewe wis suwe durung duwe jodoh. Bener. Yo, saiki sawetara mbok menawa ana salah sawijine wong sing liwat syukur binaki sewu wong wadon. Saiki ayo ura-ura sithik di. Yo Kanggo kanggo kenapa ora sik. Rungokke ya, Di. Yo. lungeng kadung apa ora di? Apik. Rumambat wit krampil gading ana prawan menyang sendang terus ki ora di Ora iso. ora kuwi wae Kese apa kuwi? iki ana prawan sing menyang sendang kaya bayanganku. Lakune di medak-medok nyangking mendong manuk podang mencok neng papan gedang nucuki woing kemudung Kiai Dudong umbah gadung kepleset cemplung gadung Wajib dhewe kuwi iso nembang. pinter pinter aku kok ora pinter Aku ora ngira nek kowe iso nembang. aku ki sanadyan to brandal ning apa-apa iso colong jupuk ya pinter wigar ngecu main madon wis pokoke kabeh ora ana sing nguciwani Pancen kabeh ngelmu ki kowe sing duwe. iya Iya. ku sawetara muga-muga iki mengko ana salah sawijining wanita kaya sing tak tembangake mau perawan medak-medok banjur wah direbuk sing apik nek ora kena dirangket Ora ana wong liwat. Gua bondo keh. Jarak. iya no wong ora kekurangan sarwa duwe Mas Cinojo no rodok kaya kewan ya wis duwe panenan ora kurang Lah gene sama apa kecukupan kok.
padha tetembangan kono dalan ganggu wong liwat lho wis padha minggir aku tak liwat karo adik-adikku arep liwat. Lah kene yo karo delok kanan jaba kene sih. Ngene, Di. Piye? Ngene. Aku kuwi ngudarasa karo adikku. Mudosa sing kepiye? Suragobang. Gegandengan aku kuwi wis urip sawetara lan wis surwa-serwi ora kekurangan. Mung siji sing dadi kekurangan. Genepe, jangkepe nggonku urip. Kuwi Bocah wadon. Bocah wadon. Lah bocah wadon. Ya digoleki kono bocah wadon yang bisa disenengi. Ngene, Di. Piye? Mbok menawa aku arep ngomong karo kowe. Arep ngomong kepiye? Aku ki janjane wis suwe duweni rasa tresna karo kowe wis ngerti wit biyen. Wah, Surti kok le Ayu to. ayu Karo aku? Heeh. Kowe gelem apa? Aku yo Kowe digelem ati? gak wong ayune kok Nah, aku ngene. yo Iya, gak iki iki Wong kaya apa ngono. duwe. Wis to. bener apa duwe. Sama kecukupan. Ning tumindak mumpuni lho. Sakawarane ning kawit biyen tekan saiki kok ora niku bae. Ning padha golek gawean sing kaya ngono jambret ngadang wong. Kuwi ora bener tumindak sing ngono kuwi dadi larangane negara. Kuwi biyen krana aku wong kepapat. Lah saiki wis kecukupan kabeh. Siji kudu jangkep. Tumraping wong urip ya kuwi bebojoan. Nek kowe gelem dadi bojoku, Awak dhewe lereni le tumindak. ngleren nek tuwindak. Njur nek aku arep dadi bojomu. Nek wong bebojoan kuwi katresnane iki mrentol saka ati. Lah nek aku ki ora seneng karo kowe kok kan seneng bebojoan karo kowe ya ora gelem aku. Wah. Kok meneh aku mindakno sing kaya ngono. Urung ngerti rasane karo aku. Nek wis ngerti rasaku karo aku, oh terus merentul Lho wis wis. golek nang desa kono lho. Aku tak liwat wae. Sike. Piye, Mau seneng kuwi. Nah, nek kepethuk nggo seneng kok ngres-ngres ra yo. Merentul ya dia. Kaya omonge kuwi mau, ha ta. Tak tegese merentul kuwi banjur tresno. Tresno saka jeroning ati. Nek aku ora tresno, mbok kaya ngopo aku ora bakal dadi bojomu. Sesuk tresno suwe-suwe ngere cecaketan karo aku karo adikku. Kowe pilih sing lemu apa pilih sing rada kuru? Aku milih sing kuning wae. Oh ya. Ngerti wae. Lho, sing adine Sing kawan. aku. Mbak, Aku ya ora gelem ya. mbok yo gelem mbok isih edan ngono lho. Wis saiki ngene wae api-apian. Piye, piye? Saiki kowe tak jodohke kae lho. Sopo? Wong kidul sawah kae ayu. Pedhet putih. Wah. Lah nek aku bobojan karo kowe sok nek jeneng ora seneng ki sesuk tekule ya elek. Anak-anak apa trewelu? Ayo ora iki. Kok ngece karo awake dhewe ya kowe lah. Yo, Aja iso ngece. gajah iki doan. Sesuk kowe rumangsa ngerti rasane karo adikku. Betul. Tuman ya ora. Rasane paling ya kaya ngono kae. Ora seneng aku nek karo kowe. Aku pengen bobojan sing kowe bagus ndemenake duwe gawean kepenak. Kuwi lho sing tak pajangka ora dadi bojone wong brandal. Wis aku nek suwe-suwe tak ketok bagus. Katras lemku Kuwi di, wis enak mbak di. Ayu wido Ayu ya ben aku ayu-ayu dhewe ya dhewe. Maneman. godhong Malah jual sampeyan kuwi karo griseni. Ayo. wes suwe nggon kunggo leki Ya suwe ya karepmu. Bali munon opo ajane kelakon Lah ki wong loro kan ya lho. Rasa jawe. Kok ya jeneng ya gitu.
Asmara karo sapi kae. Sumangko agraring ukir. Ye. Lah mbok piye-piye ana ki aku ora gelem dadi bojomu. Gelem ya. Ora. Apa penjalukmu tak turuti? Pokoke di. Gelem ora karo aku? Wes. Tresno ki ra iso dipaksa. Engko tak paksa lah ya suwe-suwe tresno. Iki ki ora maksane ora suwe-suwe terus dadi rasa seneng. Suwe-suwe dadi apa? Rasa seneng ki tukul kok suwe-suwe. Heeh. Terus sekolahannya terus Ha iya. Omonge Mbak Ayumu mau jare menentul. Aku suwe-suwe menentul lek tresno karo Kang. Nek jeneng Adikku. tresno kuwi ya tak umpamakno. Kaya wit-witan ngono kae lho. Wit-witan ki nek ditebang sore esuk tukul meneh. Ditebang esuk sore tukul meneh. Ngrembaka. Ha nek katresnan dipaksa ya ora iso tukul. Sesuk tak tukulne. Lah nukul ke piye? Layur dawa ing samudra legan nono tresno wis dalan loro pilih. Kowe trimo slamet awakmu, apa trimo mulya uripmu? Aku ya terima selamat kok ya. Terima ora dadi bojomu ning aku tak liwat. Nek kowe ora manut karo aku bakal cilaka. Ning nek kowe manut karo aku slamet awakmu mulya uripmu pilih ndi? Saiki ngene bae. Nggih. Api-apian aten. Kowe karo kowe padha seneng karo aku sama dadiku to? Heeh. Ngene bae. Saiki kowe tak edu sapa sing menang, mengko sing dadi bakal dadi bojomu. Piye? Piye di? Wani kowe? Wis. Yo, Ning ora ngapusi lho. nglabuhi katresnan, ora ngapusi lho kowe. Nek aku menang karo adikku, aku sing duwe bojo kowe. Nek aku kalah karo adikku, kowe dadi bojone adikku. Iya. Yo. Coba. Wah. Aku kromo di. Ya gitu tuh, ayo.